Falsafah Jawa aja gumunan, aja ketunan, aja kagetan kuwi sejatine uga negesake yen wong Jawa kuwi ora oleh gampang percaya, ora oleh gampang gumunan, lan ora oleh gampang kagetan marang kahanan. Apa maksude ngunduh woing paketi lan apa maksude sing wis dadi kersane Gusti? Awake dhewe perlu ngerti hakikate awake dhewe. Sabenere awake dhewe iki apa lan sapa? Lan mergo awake dhewe iki golongan menungso, mula awake dhewe perlu ngerti apa hakikate menungso. Awake dhewe iki makhluk diciptakake, ora ujug-ujug ana, ora kekal, ana awal lan akhire. Bukti paling katon yen awake dhewe iki diciptakake ya kuwi anane bapak lan ibu. Nanging kuwi lagi soal jasad. Bapak ibu ora iso maringi roh utawa nyawa. Bapak ibu kuwi mung jalaran wae. Sapa sing maringi nyawa lan ngobahno awake iki? Yaiku sing gawe urip, Gusti Allah. Lan sapa kene awake dhewe uga kudu iso sadar yen bekti marang wong tuwa kuwi wajib. Mergo wong tuwa kuwi jalaran anane awake dhewe ning donya iki. Senajan ora maringi nyawa, nanging jasate awake dhewe kuwi jalarane ya saka bapak lan ibu. Bapak ibu uga duwe bapak ibu utawa mbah. Mbah kuwi saka buyut. Nganti mendhuwur tekan mbah trah tumrap. Banjur apa sing bedake keturunan Nabi Adam lan makhluk liyane termasuk malaikat, jin, menungso pulpa lan kewan-kewan liyane kuwi? Derajat awake dhewe iki luhur, mulya. Awake dhewe iki kasusun saka 3 unsur yaiku jasad, jiwa, lan roh. Ing jero jasad lan jiwa awake dhewe diparingi hormon lan nafs. Iki sing bedakno menungso karo malaikat lan jin. Iki uga sing bedakno menungso karo kewan liyane, termasuk menungso pulpa sing wis ana sadurunge Nabi Adam. Menungso pulpa lan kewan liyane kuwi ora diparingi sedulur papat, ora diparingi cipta, rasa, karsa lan karya. Apa sing bedakno awake dhewe karo menungso pulpa lan kewan liyane? Yaiku padha-padha makhluk ning awake dhewe iki diparingi pikiran lan rasa, dipasrahi kanggo ngatur ngalam donya, diparingi pilihan kanggo milih sajroning urip, lan bakal dijaluki pertanggungjawaban. Diparingi akal lan pikiran lan rasa kuwi peparingane pangeran. Yen ora mudeng pikiran lan ora mudeng rasa, mula ora iso mudeng awake dhewe iki dipasrahi kon dadi apa.